Ucapin selamat malam buat warga Bungo. Goyangnya yang semangat. Ayo deh. Ojo koyok wong ngantuk. BSK BLBK. Yo. Mong samiji sing tansah tangi. Tetep sabar lan klaten angen teni. Mbok terus wis kemecer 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 wae kok wis ora angel men to muni R lho ya piye mbok ancen bundel kaet bayi mula re wah iki njaluk disisiki ben iso muni R disisiki nggo apa tak kalau bendos delok aja mbok disisiki ben iso muni R ah iku ora mung trimo iso muni R nah, terus bless malah iki guys nggih ayo dok nggih ngaturaken sugeng dalu konjodo mateng sedaya masyarakat wong khususnya ibu-ibu engkang ngajeng engkang mersani kedoprak Wahyu Manggala sedaya
Adik khusus ibu-ibu tok lah bapak-bapak karo mas-mas ora mbok undang. Adik-adik yo ning ngarep malah. Lah aku dak yo wong wedok sing tak undang yo kudune wong wedok-wedok sik. Nek mas-mas engko ngenteni nak wis panas ngono lho, Mbak. Ngono ya. Adem-adem iki sing disambut iki kudune ibu-ibu dhisik, Ibu. Sing kakane ben ngantuk lah. Tombo ngantuk. Nek wong lanang ngono lagi roh gebyane Wahyu Manggala ledeke iki lho. Wis kudu celing ngono yang pripate. Celinge ku lapo? Celinge iku maksude bentir lho ya. Aku mbrak muni sing ngono nek. Aja muni bentir. Lah terus apa? Waduh. Waduh. Melek dadi biar. Lho ya, malah marahi ngono nek. Lah kowe ya aja muni biar. Lah apa? Melek dadi wow. Ayo Mbak didongakne biasane dongane wong tuwa ki mandi. Dongane wong tuwa mandi ning dina iki kowe sing ndongak-ndongakno jajal. Aku sing ndongakno iki. Aku pinangka wakil. Nggih, sak bubaripun nimbali Ketoprak Wahyu Manggala mugi-mugi masyarakat wong dipun paringi selamat seger waras. Amin. Tangane, Dok, tangane aja ana sing kukur-kukur. Amin iku yo ngene. Gampang anggone golek rezeki. Amin. Nah, muga-muga panene dina iki kasil. Dino iki lan salawase. Amin. Moga-moga pinaringan rahayu saha lumintu. Amin. Menapa yang dipun sejo bakal tumeka. Amin. Wes ambo aku nang kok ndonga-ndonga terus iku. Aku ndongakno awakku dhewe ra mandi opo kowe. Iya. Lho biasane justru ngene iku, Nduk. Piye? Justru biasanya nek ndongakno awake dhewe ora mandi, terus ndongak-ndongakno liyane biasanya mandi. Ngono ya, Mbok ya. Ora dadi apa wong donga ya ora kulakane kok, Mbok. Ora kulakan kari nganggo. Ya, nggih. Langsung aja nih yang bersama artis-artisnya Wahyu Manggala pada malam hari ini. Waduh, kelihatan fresh-fresh semua. Yeah. Senyumnya mana sayang? Kon senyum ning ojo do kebablasan lho, Nduk ya. Lah kene, Mbok. Ngojo. Lah kene arep. Bablasan ndak kaya pesek. Aku gini aneh lho, kok aku terus saya sih kesangkut lho. Serodok, kowe tersangka utama. Aja ngono. Satu teman bersama satu artisnya pojok sana, ada? Dia jeng Arum Dalu ARM. Kowe njipok pentolan sih tok enggas, yuk gini. Apa kok pentolan barang iki lho? Maksudnya iki dek. Ah, pentolannya sing iki rada putih, ya aja rupanya putih. Iya, Mbak Arum selamat malam sini. Selamat teman. Malam juga Mbak Blewo. Tanya Mbak Pesek. Ayo sayang diaturi apa? Kagem ibu kagem sing sepuh-sepuh. Bapak-bapak diaturi apa sayang? Diaturi campur sarinan langsung ya sayang. Campur sarin nggih monggo. Iki mumpung hawane syahdu diaturi campur sarinan sing kepenak. Apa sayang? Diaturi sayang Jawa. Sayang Jawa. Supaya ne sayange wong-wong karo Wahyu Manggala iki panggah sayang terus. Amin. Kok ono panggah sayang terus. Sayang terus. Aku lho nek ngono ku seneng. Senenge. Senenge iku lho nek roh duwit-duwit ngono ku lho aku seneng. Iya, moga-moga sayangnya warga masyarakat wong nggih kagem Wahyu Manggala selawase aja nganti ilang lan aja nganti luntur. Amin. Amin. Iya, langsung digoyang capcus ada sayang Jawa. Yuk. Masih digoyang kembali bersama Diajeng Arum Dalu. PSK Bali. MTK goyang yuk BLBK. Yes. Sayang apa kabar? Lama sudah kita tak berjumpa. Ku harap kau baik selalu bahagia. Jauh di sana ku tahu.
goyang kembali semuanya. Mister G. Goyang kembali semuanya. Alhamdulillah ya Mbak ya. Langsung aja digoyang kembali biar tambah hot malam hari ini. Oke. Coba ditampilkan satu artisnya Wahyu Manggolo bersama ada siapa? Dia jeng Mentek. Mentek yang mana? MTK. Iya, silakan Mbak Mentek sini maju ke depan. Langsung aja kanggo pemanasan mergo iki kono bintang tamu nih. Ada bintang tamu ada, tapi tunggu dulu. Tunggu dulu. Tunggu tanggal mainnya. Iya, langsung dicapcus monggo. Dia turi kembiang hati. Oke,
terspesial buat fans-fans Wahyu Manggala yang sampun rawuh. Yang dari kawasan Pati Kota, Mas Gondrong CS, selamat malam. Putra Rantau. Putra Rantau. Mas Aris. Mas Aris. Cah Meremo. Mas Heri. Mbah Jasman, Mbah Yasmin, Mbah Umbar. Gerawan Lover. Mbah Nyoto. Dermaga Kepo. Tewel Community. Tewel Community, selamat malam. Ayo Mas, langsung saja ditunjuk. Ada kembiangi ati. Iya. Yuk. Pesan manis. Kita mendek lalu ceria. Mas Heri, Mas Roni, Mas Bodrek yang kawasan dari Mas Aris. Pemuda-pemudanya Wowo. Salam damai kompak bareng Wahyu Manggala. Wong bergoyang kembali. Damai selalu. Goyang kembali yo. Ciptakan suasana yang damai ya malam hari ini. Thank you.
Antek selalu ceria. Ayo dipanggil bersama bintang tamunya Wahyu Manggala. Mosok bintang tamunya wis teko? Hah? Iku mang jare dibel agek macet ning tengah Batangan kono. Ah. Tengah ratan Batangan ngono lho. Lho omahe ndi kok tekan kono iku? Omahe Jawa Timur. Oh, Jawa Timur. Ning montore jare macet ning tengah anu ratan Batangan kono, ning tengah ratan Batangan. Lho aja ngono. Macet kok ning tengah-tengah ratan Batangan medeni. Lah pe menggok terus cep ngono. Ku nak kok mburine ana aja ngono. Lah mbok kok bintang tamune siapa? Bintang tamunya Wahyu Manggala. Sopo nduk, aku kok penasaran. Yang sudah tercemar di mana-mana. Iya. Ayo kita panggil bersama-sama. Bintang tamune rong teko kok mbok undang terus. Alah kok sampean kok ngono iki lho. Tenan yo. Bintang tamune kok rong teko macet endi, Mang? Eh ra percaya. Jajal nek ora percaya kon telepon jek. Engko ra mogok montore. Halo. Ning tengah ratan Batangan. Aja ngono, Mang. Terus ayo Pak, ayo kendangi Pak. Kowe iki senengane kok nggarap wong tuwa demen wong tuwa tangi lho. Ben supayane mengena. Jarang-jarang lho ya Wahyu Manggala ditekani buambangan karebet sing gantenge ra ilak-ilak. Iki wis ta urung? Wis, ayo Pak, ayo kendangi Pak. Lah, sik iki dadi apa iki kok ana karebet barang? Karebet kalau kali nyamat ngono kok iso takok ae gene cah iki cah. Sik kali nyamate sapa kowe? Ngene lho. Kali nyamate nek aku ra pantes rupaku ra patek pokro. Ayo, karebete teko Pak. Nah, iki entane iki abdi-abdine. Iki aku mbok bani ya entane ngono kae. Gini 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 dia. Piye lah, Sa? Buambangan kondang karebet kok. Sandal mbok cengking. Iki gak gawe. Ora tata, ora tata, ora tata. Sandal wis petelan kabeh. Ngisore jek ana tembeleke lencong. Aduh. Ono. Iya, arek mbok. Kowe ya padha ae kok sandal elek mambu telah ngono kok digowo rene. Ora tata. Urung lunas kok, Cah. Urung lunas. Ayo beleni Pak sing mengenang ngono lho, Pak Badrus. Mengenang, mengenang rayem ngono. Ayo, ayo, tek tek tek. Menghayati. Kadosipun kok wonten tamu jajaran. Tamu sapa to, Sek? Lah kuwi wonten tek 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 tek. Sang ning nang. Pak Badrus balik turu. Ngatekno wong iso. Ayo Pak Badrus ditabuhi to, Pak, Pak. Ngene iki momen langka. Metune bambangan kondang iki karebet. Enggak, jualuk diprotes sesane. Ayo baleni baleni gendek gagenan, ayo. Kadosipun wonten tamu, Ndara. Tamu sapa to, Sek? Kowe iki lho. Lah menika Ndara Kak. Ndara Kak kok karebet lho, Ndara. Waduh, ya ampun. Bambangan Ratoto tenan. Mandekem yo ning kene karo aku. Angil ketoprak iki. Yo yo. Ngono yo. Balik neh. Duduk, duduk. Tek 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 tek. Pripun Mami? Pak Bet. Kondang mboten kepangke pripun pawartosipun. Iki mang ketemplekan kondi lesek kok malah dadi ngene. Aduh aku dhewe ya ketemper menawa kok nggone kuburan Duni ngono kae lho. Mosok bandangan kok ngene. Macet ning nggone Gajah aku terus mampir soran Duni. Dadine ketularan. Alhamdulillah danyang wong mandi lho ya. Engko bojom sing nom ape mbok kena sapa nek kowe ngene. Seneng. Lah iya kok Aku asline ning kene critane aku ya seneng ya susah. Sebab apa? Sebab apa? Ora kakek. Senenge wis suwi ora tau petuk karo dulur-dulur Manggala. Heeh. Wis karo dulur-dulur wuwung. Dulur-dulur wuwung nggih. Susahe perkara apa? Susahe kados pundi? Iki lho nak wis kepethuk ning terus diapakno. Sek, pesek, pesek. Kula kandake aku ora butuh dikangeni. Mboten butuh dikangeni. Plewo. Wo, kemang gendong neng di, mutong tenan iku mang. Ayo wes lah nduk bayarane urung dijaluk kok. Orang ngono ya ayo mari-mari pate kok katarak. Aduh, dalange bileng katarak kowe dhewe. Mau ning kene kok sembuh goleng ngono lho. Lah sing kon kang glibet ning guriku sapa? Diajeng. Lah kok diajengi lho. Pancen yang tak rasa-rasakno pun kakang wis dangu. Ora kok lawan kuwi. Kang Mbok, stop stop. Wah, wayang iki koplak iki. Wayang iki koplak lho iki Kang Bokmu kok diajeng. Ngono ya. Iki mang karebet kok iso lali kowe iku. Kang Bok, Kang Bok niki Kang Bok. Iki genep melok telung dina remuk awakku. Ayo ndagagenan iki Kang Bok selak mutung. Kang Bok. Kula ingkang suwan Kang Bok.
Kang Mbok kali apa kali manyat? Kali nyamat. Aku kaline kowe mayate. Kali manyat ya kali. Lah kowe ya padha ae kok ngono kali kok mayat iki lho. Ning ning ning. Nek ketoprakan terus iki grogi nek grogi ya. Aku ora roh lakon iki kok iso. Aku ya ngerti. Aku ya ngerti nek ndek niku grogi. Biasane nek maine ora cedak jaken kene, ora cedak kene. Biasane ndekne ya cak-cak-cak karo wedoan. Lah nek ning kene ndekne kok ora wani cak-cak-cak karo wedoan, aku mudeng, Sah. Lah mudeng-mudeng iku kenapa, Mbok? Lah bojone ya ndelok are, sing eno maksude wayohane. Dadine kaya ngono. Iya. Ora iya iki mang tak wenehi lakon kaya ora nyentel iku mang sebabe ngono kuwi. Kowe ora ngerti? Kenapa, Mbok? Kok mergo saiki ndekne duwe bojo sing luwih nom sing luwih ayu. Iya terus, Mbok. Mulane ndekne wedi. Alah ya. Gendhon wedi karo wong wedok. Mekaten kala wau kanthi pagelaran Ketoprak Wahyu Manggala sampun. Wis ya. Padumi lho. Wong kok iso seneng kok. Wong nek kon ngoceki wong kok seneng. Lah aku kira ngoceki wong kene lah ya doroh. Niku mboceki nalika aku jaman semono karo aku. Lho. Kosek taurus iki. Nalika jaman semono karo sampean lho. Lho, iki lho maksudnya lah apa? Takok terus buayi ngono proses biasa bener. Lho, aku kan ya kepo ngono lho supayane wong piyayi-piyayi wong iki ya gak bertanya-tanya. Nek ngerti apa Mbak Apakno? Lho, ya aku kan breaking news ngono kae. Aku ya pembawa berita. Memanismu. Gandrung-gandrung de. Pak Badrus. Ampun Ibu sare terus to Pak. Sing mesra to. Karo Kang Mboke kali nyamat iki sing mesra entane ku kapang-kapangan kangen-kangenan ngono kae lho. Engkau erucite. Apa ya mesra? Delok bojone nom. Aku men seneng kaya niki. Aja papat-papat aja. Jabang bayi aja kaget. Sabar yo ngger yo sabar nggih. Bapak tak nyambut gawe. Keroroh meneng-meneng ning kono lah ya. Tengok-tengok gak pareng rewel nggih. Kemang lak wis tak kandhani nek melu gak pareng rewel. Nek adus ngentekno sabun. Ketno wong ae. Lho ngosek-ngosek. Sing mbok rasani lho jane sapa ngono lho. Ponakan. Lho. Lho ponakku kok manggone ning kono iku lho. Bocahe isinan kok. Isinan? Heeh. Jike aku ndelok langsung ponakku iku lho sing ndi ngono lho. Kok nek roh kowe nang girap-girap. Alah. Bocah iki malah pemerkosaan. Lho kowe malah sing gatelen dhewe kowe. Aku ku peragakno ngono. Gambir rasoan. Lho maksude? Pinggir ning pojokan. Tuk tuk lah tak seng. Lah kowe iki lho sek kebangetan kowe. Lah kok kebangetan? Lho roh gendon sing modele ireng blusang kaya wong manol tebu ngene kowe kok gini nyerot ae. Lho. Cuma nek kok sunit sing lara ya nyerot ae. Eh, sing kandha sapa? Lah iya. Batine entane kloro ya aku ning batine dhewe ya ngono ya Kang ya. Alah. Ora cuka ora kopi nduk. Maksud e semanggi godhonge pelem. Maksud e ora sutak ora sodi nduk. Nek mbok kek ya gelem. Mas. Atasi wo bewo. Iso. Ini ora asasinam. Loh, ya diteruske sik, mau aku nek ora diteruske kok. Bebonan larang kok ora diterusno. Terusno gandrung. Lah nggih iki spesial kagem sesepuh-sesepuh to nggih. Tekan ndi mau? Ora aku. Lara lapo. Sek
kowe iki maksudnya lha apa? Wong gandrung sing digandrung ki ning kene. Lah kowe kok ngalasi kono terus? Atiku jane yo karep, Dok. Terus? Roroh nak ana mogel nggawa bendho. Aku mirip-mirip wong. Lah kuwi rak biyen. Nenek saiki ora. Iki kan ning dhuwur panggung. Awakmu to, Mas, kok anyep kabeh gemeter ngene to, Mas? Ora mau awakku tok sing gemeter, Dok. Lah terus? Andane bocah iki lah ya gemeter kok. Bocah kok nakale ngene. Ngono mbok demek tenan kok. Lah sing marahi ngentekno barang dengah ya iku kok. Lah aku lho kawet mang kok penasaran karo bocahe. Kudu tak otok-otok kae lho, bocah kok nakale ngono. Kowe engko nek penasaran nek didohno ana tali dipangan rayap. Maksud e? Lah nek kowe weruh terus girap-girap kowe. Bang bayi. Tenan girap-girap gak pian sunatku wah ngeri kok. Lho kok ngeri lho sebab apa? Sunatku pas sampe sunat nang saiki iki ambi ning dokteran ning calak. Lah iya jelas no. Iki sunat dindunduli mercon no. Dhuwur. Waduh. Iki pating selawir. Eh layak kok pating selawir se. Lho. Ngosik. Piye? Lah terus jawabane layak kok pating selawir lho apa tau ro? Aku ora tau ro, Mas. Mesti gambarane kaya ngono lambe iki kok iso. Kecoplosan iki lho. Aduh, ya curiga, aku curiga. Wis kawet mang aku curiga. Kok ketoke kok demek-demekan, dumuk-dumukan kangen-kangenan ketoknya kok wis tau petuk. Wah sajaane kok bingungi aku. Iku neh tertentu. Tertentu tak
Gendon, pripun iki? Pasek. Iya. Pamundutan saking dulu lanang. Laris. Laris kok mbok tebiah kene ne lho. Cara dagangan dak ning kono, Cak. Tenane. Emange manggone ning kono, diculno to iki ya. Oh, bar karo kono kok karo aku ndoyani men. Lho, nekne sik to. Ya iku wis pas bar karo kono iki pas. Nekne kan mendua terus bar karo kono karo kene. Waduh, ketoke apal ya. Apal. Ceritane wong arumane sampe ngremuk aku. Iya. Pasek. Mami, iya. Pamundutan, iku mau nono Setya Tuhu dibawani. Setya Tuhu. Sing mbak, ini Mas Gendon, sing nembang ya Mas Gendon. Aku pengen krungu suarane pesek wis kangen. Hah, iya. Aku serak kok. Pamintaku. Jahitanku ini jek teles, aku gak iso ngeden dhuwur-dhuwur. Jahitan apa lah? Oh, jahitan dalan. Alah, sesuk nek bedelnya tak jahit nene. Dalan tol maksudnya. Dalan apa? Dalan tol. Nduk, kowe aja wani-wani karo Gendon saiki, Nduk. Lah kene napa? Iya ta, mergo Gendon biyen karo saiki kuwi beda. Lah bedane lho, nggih endi ngono lho, Mbak? Nek saiki dekne. Dekne gene. Katelah juragan ketoprak. Oh. Nanging ati-ati lho ya. Kenapa, Mbak? Juragan ketoprak terongan niku ana loro sing keterak setruk. Jabang bayi. Lah saiki kok tambah telu dekne. Aku kuwatir nek sedelok engkas dekne ya kaya sing dhisik-dhisik ngono lho. Kak, aku pengen apa ning Pati ya. Apa ne Pati? Pengenteni Pak Mogol. Eh. Loh. Seta. Apa salahe wong? Kowe biyen lah ya duwe karep ngono, ngenteni Pak Mogol. Ning nyatane kowe gagal ta? Kowe kecepetan gusa-gusu kowe ora gelem alon-alon. Jebule. Pelakohane ya ngene iki. Jebule kaya ngene iki ya, Mbok ya. Iya. Waduh gak. Apa mintaku? Alah. Wedok setelen. Agak dingin lah. Mangkel nawang ay. Ni masih tuas. Aku rambut tampani. Rambuta. Nek karo blewok ditampani nek karo aku mong. Lho, ya iya nek blewok ditampani wong malah ati kula ro. Lho, ditampani dhewe. Lho, ngosek lho. Ngene iki lho. Ngene iki lho cetha. Cetha nek lambene ora kening digugu ya ngene iki. Lah ngono kok mbok ya. Iki ati-ati lho ya iki disoting kok nek bojo enom roh kowe malah dikendhat. Bojo enom maksudnya. Molane go. Molane. Dadi wong lanang iku. Mripatku kenapa iki? Mripatem ucul siji kok menawa. Ndi mripatem ndi? Ndi mripatem mak culek. Iya asli gregeten tenan kok. Iki gak gregeten asli nek. Atruntung tansah reruntung ngangangan. Tak contoni. Ana apa, Mbak? Ngene ku sing mesra ngono. Sing mesra piye jajal dicontoni jajal, Mas. Mas. Aku ora eling Mbak aku. Eling apa ta, Mas? Kowe iki aja ngeling-eling barang sing wis kependhem. Pasak. Aku ndak eling kudu nangis. Lambe teter iki. Indelem lho ngeter indelem. Lambe teter iki. Orang ngono lemi. Iki barang indile ngeter. Ora, kowe mau ora meni ngono. Intil. Ora. Apa? Aku mal dungu. Apa? Samar-samar ora muni ngono. Ayo ke barang indile ngeter. Ora, kowe mau ora meni ngono. Aku trahe meni ngono. Kok tambahi? Tambahi. Trahe tak tambahi benyesek kok. Salahnya dek sito, nek sito intil. Lah terus. Nek loro yo intil. Lah nek separo. Tuh, segure mau. Langsung ngono lho. Ngosek. Sing wis ora usah mbok. Iya, ngene iki lho. Ngene iki aku mak teratap ngono aku tenan. Kok sing wis kuwi saja dirembuk iki engko nak CLBK. Teko ndi mau? Oh, teko wupung ngono kok arek. Ing sarino. Kacang sing mesra kaya aku mau. Aja mas. Ngene. Aja mas, aja saiki go mas ah. Iki kok benorong-orong ta. Mas, aja saiki lho. Aja saiki kowe diapakno. Lho, tak kira kok digandrung kono-kono kae lho mbok. Lah iki ana kabel ngemut setrum lah. Sajane kok ngalopatiku le.
lagi ketemu kok ngalopatiku sajam lho. Cak, tak bersenang kapok. Kakang Permono. Ngiki lho ya Kakang Kimiasi. Kakang Permono. Oh, nak eling-eling iki wis. Kakang Permono. Aja kaya ngono to, Kakang. Madhep rene to. Diajeng bermane. Ora usah dadak kuwatir marang kon Kakang. Mergo apa katrenanku mung-mung kanggo sliramu. Mung-mung kok. Iku lho ya mung kanggo sliramu. Katresnanku ngono ku. Alah dapurmu ya ora cetha. Ya muni R ya ora iso ngono. Lah aku entaku benakno kok. Mergo apa tresnanku ya ora ono wadol ya kejaba sliramu diajeng. Disekseni danyang kene lho ya. Adatan kenggang. Pesek. Ancana ambok kowe muni ngene kok muni karek saram karek muni ngono kok semalam mbok pepetno tembute ben cetha kok Mas maksude cetha lek sak rambut rame ora mbok wori iku mang mbok wori kok sik iku apa lho saiki lho sampean ngomong sak omong kok kowe kudu ra cetha ae gene ya ngono lho umpamane datan genggang sak ram ora dipepet bareng karek mbah piye mang aku kok lali. Iku lho apa kancena, kancena aku seneng ya pas ana mbute iku omah. Iki mang lho terusane iki. Ciloko ciloko. Angger wong loro petuk ya ngene iki. Wis lali samu barang iki. Sing sabar, Gol. Lho lha apa? Ndak gregeten ae lah, caca. Sing sabar, Gol piye maksude? Ngono nggih biyen tak gondol tas tok. Alah. Oh, ya kuwetan kuwi. Padu empat nek mbok gondol sak tasetok iki lho. Lho rumah sama aku ku apa ya ora melek. Meniku meneng ae lah ape no. Baksoku balekno nak ngono. Aja ngono ah. Wong diopahi bakso ora gelem meneng. Lah rumah saku iku mangu ngono ah tak elingno maksude wong ndek nanane mbok gowo tasetok. Pesek. Pesek. Sek. Pesek rene tak kandhani. Mulakno jane ndek ning gondol tas sak wonge ning wonge keri aku mergo moh moh lah saiki jajal deloken kene moh jane konangan moga lah wong ora adik campur sari murah regane panggunge trimo nunut padi-padi kok aku mbok kongkon karo dekne gak kebo mangan kara maksude apa remo jero rak toro ayo wis resi wis gendhen melu kene resi gayane campur sari jampo awang barbarane nunut padi-padi panggunge. Aduh mas, aduh mas, aku lho mas nangan iki mas, gloso-gloso aku mas terus mas. Kira-kira nek tak tenane kuat ngopeni aku, dampo awang 1.500.000 panggungnya nunut padi-padi. Bangetan wong wong, nek nangan anggap kalau rambut anggap no panggung dewe. Sabar ala yo. Aku nek nane ternyata main ngono nganggo padi-padi. Ngono, ya tenan iku. Tenan iku. Tenan. Jujur nek iku. Lah ngono kok ape nyenengi blewok wong aku wae moh. Sapa? Lho aku ya ora mbok karepi kok ya. Buayamu. Ayo diterusno. Ayo Kakang Permono. Adatan kenggang sarambo. Kakang Permono, cedak aku to Kakang. Wes sak kene ora gelem nyedak ayo dicedaki nggo heman. Sesuk-sesuk orang-orang ini sampun ning ngisor ya ora wani lho. Sajak amat nek temambuh iku lho ya padha-padha temambuh. Ora temambuh. Lah terus. Lah iki moto pating pecicil lho. Jajalnya udah mulai jajal karena wong loro ana tak bersenan. Kok capek ngono. Hae kok capek. Mak teratak. Lamun aku. Lamun ada. Sik. Nyedak. Nyedak go ben ora ngono. Aku udah wis ngomong, nyedak lah timbang ame aduh kita eko ati mamang lah. Biar ini kena aja ngono. Ngosek loh, blewo ahe kok ngini ada eman lapo kok mikem aja ngono lah aku marahi sing ape kok lamun ato aja keting hati karo gemeter kok mas kowe yo mas sekarang mape yo mas
delok to. Mergo delok to aku apa demek iki ora mentolo. Lah kenapa? Lah piye nduk nek tak demek wedake do mblobor aku dak sakit to nduk. Lho lho jebule iku mah rodok putih dipopok wedak, Pak. Iya. Tak kira nggawa babe. Rodok putih dipopok wedak kena keringet kelawu. Aduh ya sakake kowe. Iki lali tenan iki aku. Lah kowe eling-eling wis suwi kok. Ora kok Kakang rene to. Yen cedak tansah mulang aku tak sing nonton ayo ni mas bareng anut tepi wajib sido asip pra setia satu gue kematian biar gue bayar gue lupa lupa ayo tuh joget nanti ini mogol aku saiki aku bang terus ke amanat kok joget terus ke amanat boleh so so ayo Tanda sok nomor WA aku dijaluk. Oh ngono, dadi njaluk WA-ne Mas Gendon. Ngono, WA-mu kepengin dilebokno karo WA-ne iku. Ya, WA aku mbok lebokno WA-mu. Oh, kelakon manak kowe. Ayo, Nduk. Mukian tebe. Buka siji, soso. Diroyok dagelane ayo masuk deh bunteri diroyok bareng-bareng dong diroyok bareng-bareng emang ayo saya kendel si kang mas rada maju saya kendel pasai monggo mas gendon pupo mos liramu sekang Abang kan lagi
rasa agar rasa arasaning triyong mitra hati-hati soal kemarin. Niki wau wonten pamundutan, wonten Capeng Gunung tak aturi siji wae Mas ya. Sing dhisik mau. Capeng Gunung mawon Mas. Dan juga terima kasih untuk fan-fan berat Wahyu Manggolo. Oke. Okay. Yang sudah memberikan bunga-bunga sosialnya ya. Iya. Satu tembang untuk kali ini langsung saja enggak pakai bawa ya. Iya Mas. Oke, okay, langsung biar bisa melayani semua permintaan lagu. Oke. Okay. Okay. Yuk, untuk kali ini bisa terpenuhi dengan satu tebangnya Capeng Gunung. Versi jaranan mawon. Enak. Oke. Okay, yuk. Dadi ati diralat ati keseksa, Mbok. Maju. Mas Sator Dini selamat malam. Aromane si goyang. Asik. Wahyu Manggolo. Asiknya rame. Ah!
masih. Semakin malam tetap selalu semangat bersama Wahyu Manggel.